dianggamke mawon nggih, Mbak. Nggih. Wah, engko sing lamban kedua kita pakai setengah ngeje. Ngeje apa nih? Ngeje niku tembange tetep tapi ngeje niku versi J, versi jaranan. Jaranan. Tepak. Lho seni budaya ana sing diangkat ning wayang ki apik, jaranan kene. Ludruk dimasukkan wayang ceko-ceko niki mau kena. Terus ketoprak dilebokke wayang tutuk-tutuk kluntok ndak tak truneng kene. Terus apa jenenge reok Ponorogo? Dadi kenek dilebokke wayang kene. Oh, dadak merak. Dadak merak digawa tok ae. Sapa Krisni ae? Gawe di. Mas aku Krisni ae, tapi Krisni ae yo ngono kuwi iso bedake. Maksud lek karo aku mesti guyon. Sing diomongne mesti walikane. Aku ora kaya dadak merak neng aku kaya dadak bulus. Ah, ngawur ora. Sia-sia. Bulus ki sirahe nduk cungal-cungul metu. Kuwi nek wong mlebune. Terus kok ngene iki lho, ya ngene iki lho. Ngene ra nek wong. Ngene enek wong ngene. Ngrajake lekas ngene garwane. Ae Dik nu. Mas aku. Nah. Lah cengkokmu iki. Ya Mas. Datang ngangge pesutan ngarep. Tekson. Oh. Ana Mbak Elisa. Orcarus Aloso nggih. Alaso. Alaso. Ini lho, So. Iya, bejane gubuke. Ning cegah kebak tulisan. Rupane apa wong ayu? Warna abang kono tasih rawan. Apa iya? Jenenge gubuk asmara. Asmara, asmara. Biyen kae tanggo andum tresno. Tanpa bantal tanpa kloso. Nyimpen wadi. Gubuk kae kebak crita. Ceritane piye? Wayah wengi nganti tekan rino. Oh iya, sewengi utuh. Catetan sajroning ati. Catetan iki wong ayu. Tetan luntur saya marati. Apa iya? Merak iki lho, Kris. Aku kowe dadi karma. Setengah ngejejol. Jol mati. Elisa. Candu segale. Ya, ya. Ala dingkluk langsung gae. Elisa. Wah. Sido Master. Iya. Tulisan.
tung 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 tung. Yo. Wayah wengi to. Kongkon dawuh. Suwone. Yo yo. Matur suwun, terima kasih lenggah rumiyin. Wah, Mbak Elisa, waduh, angger penjane jumeneng wis. Anakku do melek